Enak apa? Enak apa? Ya Allah, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mandara saya malas. Ayo, Mak. Jenengan angsal Tinju. tonjokan. Ya Allah. Iya. Ya. Ya Allah Gusti, mau kok esuk-esuk kok yo entuk rezeki sing luar biasa. Alhamdulillah, guys. Ya wis lah. Elingno sesuk. Berarti nek entuk tinjunan kon apa? Buah. Kon buah. Buah, guys. Pon umum memang. Umum. Nggih. Ya Allah. Umum, Mas. Masya Allah. Kayak tamu nih, guys. Ya Allah. Esok-esok kok wis mateng ya, Nduk. Sing masak sapa, Mang? Maratuaku buku, Mak. Oh, maratuamu, tukang masak. Ya wis. Jam 4 udah nyampe iku pasar. Ben aku tak kongkon Bu main nek masak. Kulo sunat baca plek. Yang keberapa? Loro malah dawu engko gak ngatasi aku. Pisane dawu apa neh loro. Iya rak malah. Koteng ngono. Ya Allah, Mbak aku tak nambah. Kok bisa aku tak ngerti. Oh. Niki tiyang pundi ya? Mbak. Yang Linggo niki. Lali yo lali yo. Sampeyan Jipang lek. Heeh. Nggih. Nglinggo deretane Mbak Prapti. Mboten. Iki lho bakul sego jagung. Bakul sego jagung. Mas Arni. Wah, berarti mlebet mlebet ya? Nggih lho. Dhisik niku nang kono ki aku tau teman ketoke nganu. Sing bakul jangan kula Mbak sapa le? Sarni. Bakul jangan dhisik kira aku dhisik. Empuh kok ya aku. Yo tengah kulo ketoke. Nggih lewat kono. Sampeyan Jipang enggak masuk gak paham kono lho. Gak ya aku ki empuh wah dali ngono ki anggeranu yo anu iki. Nglinggo ha. Mulane Jipang ndek yo. Iya nang Jipang ya, omahku pas ngguri sekolahan ngene Basariem ngono ki lho. Mlebu ngene Basariem. Ya Allah, Mbak Nur. Masya Allah. Terus buahku piro ngene iki yo. Mak, Buahku 20.000 awak sampe ben rontok bathi aku. mak mboten balik ke pitik. Gak. Bodol engko. Lek dames tok ya Allah, Nduk. Kilo mak dames kok kaya ngene lho, Nduk. Ya Allah, dikeki koyo ngene Mas. Ya Allah. Walau urip gendek kae sam. Ya Allah, kok esuk kok wis mateng. Jam 2 wis mantep paling mak. Jam 1. Ya Allah, sok koyo ngene. Tunjukan guys, sombonge wae. Ya Allah, ya Allah. Masya Allah. Kok esuk kok koyo ngene ya Allah. Kita ngengenge karena ciri khas dari kita biar rezekinya masih melimpah ruah. Amin. Dadi ki aja di nek wong desa. Mboten man diresiki. Nggih. Ndak enten tiyang katahi. Nggih tukang nggih cacah nggih. Dipayeki. Nggih. Ya Allah, Nduk, nduk matur nuwun Nduk ya. Ini payek. Iki mbok kon buah, Nduk. Kantor sampean mak iki. Iki sedekah ya mak. Niki mangan enak kok karek mangan. Wis tuwek kok buah ses banget ses kok. Kok buah leses. Sabar mak, sabar mak, sabar. Aku wis tuwek mangan enak. Jangan delok ngerno 20 guys iki jangan tahu. Lho, ngene jajal. Kowe ngono lho gak ngrasakno gak. Tapi yo dijoli dhuwit. Dijoli kula karo apa ngono ya. Guys, wong desa iki lho nggih sami wong-wong iki ya Allah. Niki lho. Sami hanger PCS yo ngene iki. Besti jere mak. Besti guys iki sesuk. Nek dadi nganten. Iki jangan tempe guys. Aku matur nuwun ya Mbak Mbak Sip. Yes. Wae berarti nek sore yo wis bengi tapi sesuk aku karo penjeluk ngaten. Sore nendang iki bengine mak. Gak masuk. Tektona.
Ya Allah. Mak niku lutus sik kabar. Insyaallah. Iki sing anak keberapa? Kedua. Dadi anak loro tok, guys. Wedok ya. Pak saiki bakal tape guys, es makdamis kloro-kloro. Pasar merah. Heeh, kamera perdagangane ndekne kacang guys. Tak suwi, tak dono. Bakul tape karek ngedol ndekne cepu. Tape minyak, tape ketan. Ya ampun. Wong iki kesel asap obati lan ger bisa. Mau senengnya di sini ki mau Sementing kumpulan. nyenengno anak. Ora berarti. Berarti apa lagi berarti mampu. Ngene iki nek wedok mak. Eleh, Lina sampean, Mak. aku Duk. Lina apa, Mak? Aku gak sabuh nduk mangan lah nang kene yo. Gak sabuh kok saiki malah kok saiki mesti kon balekno. Wes aku gak sah balekno. Putih kok rene kabeh. Mangan. Makan. Cek kuliah kan? Bisa. Nggih. Muga-muga sok ben iso Lina iso golek kaya dhewe. Nggih. lah. Undang sanak sedulur. Wah. Ndak aku matur nuwun yo Nduk karo Makse ya. Sami-sami. Yo kok sesuk ae Nduk nek balekno yo. Mbak Se, yo aku tak toto-toto tak nggih video. Nggih, adol video riyen. Tak adol video ya Allah. Ya kon pamitan. Iya Nduk, makasih yo. Kowe gak sarapan dhisik. Matur suwun. Iya, gak sarapan. Maaf. Nduk matur Foto nuwun. saya, iya, foto saya. Foto yo. Aku ngikutin kerai, Bang. Kene tak fotokno. Coba tak nambah. Ayo, Mak, ayo engko anakku ben. Masa aku go ngene asik. Aku ketemu Foto. Mak Demis lho. Raja iki. Foto apa potret ki? Foto. Foto aja. Foto mbek foto gak padha lho. Beda. Lagi. Oke. Oke. Es. Suwun ya, Mak. Iya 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 iya. Ben Mak, nek sama Rana anakku tak edan sampean iki. Nggih nggih nggih. Pamit. Nggih. Apa ning kene aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu tak kei iki Nduk. Apa yo Nduk ya. Sampeyan tak tolong ya. Nggih nggih nggih. Besti, guys. Merongkol ki. Panas aku. Mur sing panas. Atul sapi mur, aku atul apa mur. Tak jabut menyok dhisik mur aku. Jabut menyok mur. Waduh. Nggo buah mur. Heeh. Kowe duwe sapi mur, aku ndek apa mur? Ya Allah ya Rabbi. Mur nek ngenanane. Nek nggo balekno sapi cah bareng aku. Apa iki? Apa? Wong desa yo ngene pitike Jawa diajeni tenan ya aku. Nggih. Ya, iki jenenge wong ngajeni, Mbak. Nggih. Wong Jawa iki wah. Nek ngajeni aku bayani. Aku nek matane wah. Nek edak mampu taek. Nah, aduh mampu wangi. Nek mampu wangi. Iya lho Damis, nyata iku keparikan. Kadang lho. Dulure wah lali ora ditonjok. Lali. Mboten di catetan, nek wong adoh catetan. Amah aku gak ditonjok amah. Aku sesuk tak kondo. Kowe wah aku gak mbok tonjokno amah. Amah blonjo? Lek murene Lek. Wis kira sarapan nek neko delok. Lho. Kowe karek kowe ndang mak. Esuk-esuk wis kelenger tonjokan. Panggang pitik. Ada cinta. Ya. Kamu tuku sarapan nek Tuku ya ben kok dipangku awang. Tapi barang ngatani kok benang ki. Wis ana dipangan. Tak puklekno iwake wedi. Ya, ayo Pi. Wis to Likmu panganan nek Nah, wong kok. dikeki iki ya rezeki Oh, di sarapan. sini. Sing tapi Saya tahu. heeh. Lek sih tapi bakul tapi sing nang pasar kulo. Tiang pundi ya, Mak? Linggo. Minggu. Wis dipangan. Sitok. Lho, aja sembrono kowe. Lah wis YouTuber terkenal. Gue kok gue 20 ewek. Wah. Eh, Engko didelok kok tak tonjok sak meneh kok. Heeh. Mesti kowe Kok di gatel.
Gak balekno iwake ya, Lek. Piye iki? Kaya mbak saya hamir deh. Nonjok nang pasar yo wake gede-gede lah buahe saetik. Ngono kalau bukakno dulurem dhewe buahe akeh. Saiki memang dhewe iki. Alah akeh ae. Iku lek enek enten mine nggih Mak ini ki. Niku lho kalih payek. Jangan ndang kene nya. Iki nek payek nek mie nanti pangan nek sandi. Wis. Iki berarti rezeki. Kok sebetulnya pangan. Enggak. Gua lah ngerti ngetan buah penang Iki lho sendok, Lek. Wah, ngono mbok tutup. Duh, lha piye? Kuwi lho lek enek mine. wis ya. Mi jenengan kayak duduh inu. Mah, Ngendani kok wis to. Pasaran iki tak kandhani buah ki 20.000 iya. Mbak saya klo sambat. Sik nonjok ya, nonjoki piro moan. Nonjoki kadang iwak daging suwapi. Wah, Buahe salah. ngono ki kadang dulure lali ya. Ora nganggo hukum. Buahe akeh. Lah iya. Asam nek nonjok nang pasar ki ya sederhana ae ngono ae. 20. Dik 20 ndak cucuk jan. Tonjokane yo nyeneng tok ki lek ngono. Nah, nek wong ngene iki ki ngono jek ibarate jek ijek mambu kanca sik es nipis dhewe nang bias. Iki nanti. Panganan rata prek. Engko. Takle, Pak. Engko buah piro iki? Pitike Jawa. Lho, iki lho pitike Jawa, Pak. Lekmu iki kok sing buah. Ndek mek iki, Dik, Pak. Berarti iki 30.000 iki. Sandi 20.000 wong tak kei sini. Iya. Lah kok melok mangan kok. Oh. Iki Pak, Pak sik. Anak mes bar aku bingung tuh wis go iki mau akhir sapa. Lek dia wis dadi pangan tak popo, lekmu ki lho, Lek. Nek kurang. Nah, lek Sandi. Ibu pangan apa ora? Aku awan ya yo momor. Nyok, kok awan ganti menu mur ki. Wo, malah semur unta. Mak, aku dienakno tukangku gak sah masak, Mbak, jere ngono. Lah wong enek cah-cahku kadang yo Do mangan. padha golek-golek iki. Aku tak sarapan. Kuwi nur. Untuk sarapan sesuk ya. Jangan tahu nih. Jangan tahu, jangan tempe. Iki cek lengkap nek esuk ngene iki ya, Mbak ya. Saya aku sih tak panen iki, Mbak. Tak krokotin mana? Jempol Iki mana? lak dolak. Tak mandi sik to. Sarapan, guys. Mbahne lekmu. Pak Nur sarapan. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Jam pinten wae mak temune? Amat temunya jam 11. Mincing bakda sekolah ya. Ketemu nganten. Riko. Daerah pundi manung ngelinggone sing pundi Alah lho? iki lho kene. Enggo-enggoan ki apa? Maksudnya sing cedhak Kapuan mriki napa sik rada mriko ape? Ape Jepang kuwi lho. Oh, berarti oh sik kono. Aku padahal kuwi tanggaku mak gak apal. Biasane tonjokane teko nggokku, Mak. Ya tenan wong kuwi cah wong kuwi. Tapi nek wong nglinggo lek biasane ngeret nek nanggokku. Maksudnya padha gentenane ngono kan tanggo desa lek. Dadi iki kenal gak kenali saiki catetan to.
Ngono ketok iki ngono nek wong linggo. Dadi akeh do metu nek nang Jipang nek wong linggo. Nah, iki sus. Wong seneng buah kok. Pas nang pasar bosan. Mergawe iki sini mek tiga buah. Nggih. Betul tak? Kumpulan. Ya Allah Mbak basah. Aku gak kaget. Di sini rokok di sini. Gula sini. Susu. Manggu apa sih? Ini iki kadang tanggane dhewe tojokane lali ya lek wong. Tojokane tanggang kok buane Tatose duduk, Dek. Wong pasaran nek tenan ya wong pasaran. Orang nyok wong pasaran. Tapi nek rata-rata bakul buah ya 10.000-15.000 kok. Bakul aja loh nonjok ngono rugi ya. Kuwi wak ditutup kok buat saiki Mbak Samir. Lah aku wong pasaran. Ora nek sing kenal-kenal wis lebonan-lebonan iki kan dhewe to Mbak. Lah sing wong ado-ado ya bakul ado-ado ya mok saitik lah. Nggih. Nek pasaran nek sing kenal yo Mana Mas? Mas ke. Aku laku. Eman nggih, Pak. Nah. Disukani niku lah Pak jangane. Dudoe. Aduh pecel iki gak terpaksa gak tak panganane sambel pecel. Coba jane lukokno lekmu Lah jare. kalau kok nang wong kuwi tukange kok. Mburi doyan, Kak. Wis terpaksa. Rasa susah. Rasa kene. Kedak kedu tanduk ngebuah ora kok. Sak rasa kuwi. Kok sih. Jadi ya anu wong kene bayane kok. Ngajeni wong iki bayani Mbak Siki sampenan. Kenal iki yo kenal pasar ya, Pak. Kenal pasar. Kenal. Lek ngajeni keluarga kuwi bayani, guys. Pasar iki ngono malah dibur dhewe. Wis tang. Kadang kliwatan tonjok kadang. Tanggane dhewe. Kadang kliwatan sih an. Amarah ditonjok yo. Amah sinten Mas? Bakul bojo. Amah bacil. Batah yo ora Ya ditonjok. Allah jenengan mboten ditonjok. Ya. Wong iki sing gak ditonjok yo Parini iki batahe gak nonjok. Amah kuwi gak nonjok. Terus apa Pak? Kondang monyo piringmu lali. Tak lali ngono tak nonjok. Ngono lali kan nonjok beneran ora buah. Enak masakan. Nggih. Lah Allah Pak Polai. Nah, bingung. Yo awor yo batung bayane. Wis tuweke ngene iki. Mangan tonjokan sok koyo ngene, koyo kira-kira ra balekno mbok lewat ujung kelangan. Oh, alah yo. Bisa tapi wis tawe. Anak iki mok loro tok capak. Enak iki kelange yo. Adep Tapi ra tuku. gak enak tenan, Pak. Masakane. Masakan akeh beda Pak mbek masakan sithik. Masakne murah mbok paidu sing kecing kecut ta nek kabeh. Lek lemu pasakane mur ambek ngatine nak ndi lek? Masakane mur ambek ngatine nak ndi? Alah, mur ketigunggung kowe mur. Enak iki wong lekmu lagi bar mangan iki mau, Mak. Berarti gunggung niki Mak tonjokane. Enak iki mur. Wis mur kowe bari terus sarapan. Rasane limang ya, Pak. Pangan. Mau bangun iki. Sarapan bangun gak tau sarapan karo wong iki. Bangunnya angel. Ki rada baik lagi mak nang kene jane. Aduh kak. Apa kan? Kono Pak. Jane kok kono nyotenge.
Mbak karek sedih. Wis, sik baik lek. Pun. Bangun. Bangun, Mak. Bangun teko. Bangun. Enggak kalau Mbak. Mang Patungan buah. Nah. Iki padha tak angu. Tapi tekoke bangun nek gelem sarapan, jaduk ya wong. Tonjokan padha sarapan. Iki kon Panggang ayam. Aduh Wis seru. bubar, ora seger. Panggang ayam. Juga tuh. ngene iki mau Pak nek kok melok buah. Nek ate monggo kuwatir kon urunan buah. Iki akalane ki apa? Ya, malah urunan. Kamu kok Akalane ro aku. Akalane dek iki serau. Anake merenang ngono wis apa rong? apa-apa entah apa-apa. Janji dulu kok. Lapang Kak. Hmm. Enak nanti sik sarapan. Mboten kula. Sik warak. Umur iki dua, Pak. Sudah pecel ya nek, Mbah. Buah iki enek lambat iki wong. Nggih. Sok ki ketoke urung wayahe tak jaluk, Pak. Wis. Iya. Urung wayahe tak jaluk ketoke. Apa iki wis. Utang le tak kei. Kayak Selasa. Nggih. Senin. Dek satu wis entek, Pak. Tapi minggu seminggu iki minggu Nggih. pisan lho. Nggih. Ora minggu kedua. Nggih. Dan ki kula sanjang ya. Jaluk piro kei? Aduh aku ngono ki malah abot iki, Mak. Kok terus aku kencang kene. Karena kan kencang lah sumure. Mangono tak takon kei ya. Bubuhan ya, terima urip ing desa iki kon sugih tuwuhan anak beban sak dinggo apa wong tani lah ya padha. Tapi ya cukup lumayan. Bisa apa lu kesel? Benjing temune. Delok temune ae ya. Ya. Jam selah. Ora apa-apa. Mangan enak. Kali dan roh. Nek muni jantok iki kleru, Pak. Iya, Kak. Dia sudah menyajikan makanannya untuk dimakan para tamu. Jadi nek kowe muni jantok nih kleru. Enggak kowe. Pitik enak pitik Jawa lek ngajeni mbayani ya Allah. Wong lingge nonjok kene panggang ayam. Ya. Tetek. Oh. Tetek ke pasar. Kok Mang Polo lek ngawong kene malah lali kok. Ngene ngomong malah lali. Tapi akeh ya Pak ya kene iki lali mari ndelik. Paling ini aja bambu lah ya. Heeh. Ya, orang kan kene orang itu tonjok. Lali. Terus kamah. Orang tonjok. Ya tak. Kalau lu TikTok lo, padahal aku itu parah. Tonjok. Bangku bukan. Lali terus lali sedih gawe wong. Ngarep kan ditonjok aku ya. Di mana-mana. Lah aku sing diparani sing malah ora tonjok. Lali lek ngono. Lali. Terus kadang tak tukang rokok, masa aku ora tak Ora nek tonjokan. Wonge kegek tonjokan ya. Buahe beda. Itu lah. Sak kuwate ya, Mbak ya. Nggih. tapi aku yo tetep tak kena wis kadang tak tuku. Paling lali kene maklume yang Mau berhubung edak ya lek ngono. Aja enak-enak le mangan kene sesuk kowe era gula. Aku sesuk buah gula ae Pak, gak duit Pak, gak entuk rekat kok. Nggih asale snack tok. ya aku iki dongaku nek iki tanggaku ewah iki serek iki tak kon lali tak nonton. Aku tak beneran lah. Jangan beneran. Iki iya. Aku beneran lali kan nonjok pedhe. Iki kan pokoke lali ditonjok titeni iki li Pak. Wis to, wis. Lah coba berapa beneran aku. Tak kena aku. Wis to, Mbak. Tanggaku ngerewah lali beneran. Cek Jawa enak. Wong atem iki bancaan lho, tak arep-arep. Lali kok. Ora dikeki kok. Yo Pak yo. Tahu. Asam
Lali. Wong jenenge wong lali ki piye lho Ngger ora kena sepuro aja nek kok sing edak. Mulane wong iki nek cedak mambu taek, nek adoh mambu wangi. Kayak niki sih tape wangi aku. Lali. Jawa ngalali yo buang. Dicatet. Pelik Allah. Buang niki niki. Paham. Hah? Asal iki ngomong apa tak aku panggang aja. Lah iya. Panggangnya sampe kerjane. Atusan ya Bang. Mbak Pur ndek iki Pajenku koyo apa? sak rinjing. Nggih. Ijek isine iki, isine iki, Nggih. ijek rokok, ijek dhuwit. Nggih. Aku yo men yo sing ojo kok yo roh kira-kira kuwi duwe akeh kita kayak bagang ayam. Jane aku ki Anu kok yo biasa. iya lho. Pondok. Aku ki tak kon ngono ae lho nek sak sederhanae. Aku malah sing ndok-ndok iki dadi biasa. Bu, pamane yo saitik no yo Pak. Enggak pasan ngene. Mes, nang nggonku sesuk buah yo. Sesuk aku ya pengen digawe mes kok dirungoni tok ora ditonjok. Ya ora buah ya, Pak. Ora diundangi ora tonjok. Ora diundangi ora ditonjok kok kon buah. Apal-apal ndak Ora ro lah tangane. Kepethuk aku ape mengos ape nyabrang ape apa ra urus kok. Sese apik. Anu pun olah kater apa iki? Angger ati buahi. Wis. Yang penting ora kadoan gak masalah. Gak. Ora kadoan, nek nang pasar iki kok tengok bolo-bolo tok ya, Pak. Nek tanggane ngene iki yo mbok piye-piye tau kadoan ya, Pak. Iku anakmu. Heeh. Ya. Nah sarapan. Untung. Iwake empuk. Wis, pun Mak. Wis, guys. Ora ganggu sok. Buang ngene mbak sih. Super.